Waosan Sabdo Mazmur 7 ayat 1 dumugi 17. Gusti Allah iku hakim kang adil. Kidung pasambat anggitane Sang Prabu Daud kang dikidungake konjuk marang Sang Yehowah. Marga saka tembunge Kusi wong Benyamin. Duh Yehowah, Gusti kawula, paduka ingkang kawula suwuni pangayoman. Mugi kersa ngluwari kawula saking sakkathahipun tiyang ingkang ngoyak-oyak kawula. Kawula mugi paduka luwari, supados sampun ngantos nubruk kawula kados dene singa. Sarta nyeret kawula saha boten wonten ingkang ngluwaraken. Duh Yehowah, Gusti kawula, menawi kawula tumindak mekaten, menawi tangan kawula nindakaken kaculikan, menawi kawula damel piyawon dhateng tiyang ingkang tepangipun sae kaliyan kawula, utawi mitunani tiyang ingkang nyatru kawula tanpa sebab, menawi mekaten mugi kawula kabujenga ing mengsah ngantos kecepeng. Lajeng gesang kawula dipun idak-idaka ing siti, saha kaluhuran kawula kapendhema ing mlebu. Duh Yehowah, mugi kersa jumeneng ing saklebeting bebendu paduka. Mugi kersa jumeneng nadhahi pangigit-igitipun tiyang ingkang sami nglawan dhateng kawula. Mugi paduka wungu mitulungi kawula amargi paduka ingkang mrentahaken pangadilan. Dene para bangsa kajengipun sami nglempak ngupengi paduka. Paduka lajeng kersa lenggah ing sakninggilipun ing papan ingkang inggil. Sang Yehowah ngadili para bangsa. Duh Yehowah, mugi paduka kersa ngadili kawula, menapa kawula leres saha menapa kawula tulus ikhlas. Mugi-mugi piyawon tiyang duraka sageta mantun, nanging tiyang mursid mugi paduka santosaaken. Paduka ingkang ndadar manah saha batosing tiyang, Duh Allah ingkang adil. Gusti Allah iku tetamengku, kang mitulungi wong kang burus ing ati. Gusti Allah iku hakim kang adil. Tuwin Allah ingkang tansah nglairake bebendune. Menawa wong ora mratobat, Gusti Allah bakal ngasah pedangi mentang gendhewane lan kaanerake. Gegaman ampuh kacawisake kanggo wong mau, jemparinge diurupake. Lah wong iku ngandhut piyala lan ngadeg bilai nuli nglairake cidra. Nuli gawe luwangan diduduk nanging kecemplung dhewe ing luwangan gaweane mau. Piyala kang ditindakake mau mbalik nempuh endase dhewe, serta paniayane nibani petake dhewe. Aku arep ngunjukake panuwun marang Sang Yehowah amarga saka keadilane, serta ngidungake mazmur kagem asmane Sang Yehowah kang maha luhur.